Oh, iya. Juga spesial untuk kru bola dewi. Kowe lali karo aku iki najan rekane mewu iku wujud katresnanku jare kowe melu aku lha kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi kon goleki naliko tali sak kotange langing saiki ne ilang sak sirane lunga nyanyi tanpa pamit rangabane apa kowe lali karo aku iki najan rekane mewu iku wujud katresnanku jare kowe Iki mas
Pangasih Nuril Huda.